pengen ning ndi niki waduh cekek enek tadi selamat udah kopi dah sono nih. Astagfirullahaladzim. Oh, mataku minus dan ini. Apa cak lagi ngoyang ayu. Iki ngopo? Sing kono mau dicetuki dia udah. Cuy apa? Temet. Kok iso ini? Lah aku mau rene dicetuki. Gawe lewat ndi? Gedang-gedangan kuwi lho. Jo layak iki dengan ini bekas kuburane wong Londo. Oh lah. Lah iki lho tak jane yo tak critani iki. Usar gedang-gedangan kuwi jane iki. Wong Londo niki wis digano dua. Ning jere lokone jono. Masuk deh. Iya, biyen iki. Saurunge ngubur iki perang kedua. Kubur wis 10 tahun mulai merasakan ya kuwi pindah. Lah kok saiki jarak ngesake. Ora iso dibiarne le. Ayo nang parani. Wis ayo le. Ning ndi re? Aku bingung. Oh. Yen asalmu saka ngalor Balio ngalor, asalmu saka ngidul Balio ngidul, asalmu saka wetan Balio wetan. Apa? Niatku ning kene iki apik. Arek-arek ngusir dunya. Iki ning kene wis menestahkan. Wis wayahe kowe bali ning alam dunya. Ora ning kene aslimu toto. Saiki kowe tak kon bali ning kene. Mah, aku mau pindah. Kowe lah ora gelem pindah. Tak usir kok keras ini. Jaluk keras apa jaluk bu? Keras. Oh, ora jaluk keras. Tak keras saiki kowe langsung.